teh niat ngaji. Wong ngaji ku enak ta beli? Enak. Wong siji ana sing kursi loro. Selojorane. Enak beli? Ana sini pojok bari sendian bari mata merem. Enak beli? Dodoke enak beli? Pai jabur beli? Bayar beli? Tiga ini. Mulane sing sering mangkat lho enggak? Enak wong ngaji, mangan dijaburi, dipai dodokan enak, tinggal dodok ngerongokaken kiai ceramah, kiai ngomong ngetan tang alur tang idul, sampean nek mbuh ngerti, mbuh. Mbuh campleng, mbuh. Mbuh jabeg, mbuh. Sing penting dlongo. Enak beli? Mata Kanjeng Nabi dodok pai jabur slonjor dlongop swarga. Iya ta? Nggih ta? Mulane sing sering mangkat lunga enggak? Lunga ngaji. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jawab salamnya panas ya, Bu? Panas buatan? Panas. Pada baik, Bu, kula gak keringetan. Tapi jawab salam niku hukume hukume wajib. Dados kula karo sampean kabeh bakal wonten sing jawab lan ngucap salam wajib jawab salam ajak lalen atien jaluk ridhoipun Gusti Gusti Allah. Karena salamku macem-macem. Nggih, Bu? Nggih. Ana salam sing wajib dijawab, ana salam sing ora kudu dijawab, lan wonten malih salam sing beli pengen dijawab. Nggih? Maka salam kaya kula berarti wajib dijawab. Tapi ana maning salame wong sembayang, assalamualaikum, ningiringan dijawab beli? Boten. Nah, ana maning salam sing beli pengen dijawab. Apa jakonono? Salam nalika sampean lewat kuburan. Kita, bro, sampai lewat ting kuburan jagate sore ora ya, dewekan lah kasapa-sapa ngomong assalamualaikum ya ahli kubur, pengen beli dijawab. Gua yang lamunda dijawab ya, ningguri bari suara yang geleger. Waalaikumsalam. Kaya-kaya gas sing bawe cilik ke tadi santer ya, Bu. Alhamdulillahi wahda sadaqa wa'dah wa nasara abdah wa azza jundah. Salatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. La haula wa la quwata illa billah. Rabbi syrah li sadri wa yasir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi, a'tini mahabbataka wa ma'rifataka amma ba'd. Hadratul Mukarram ingkang kula hormati, para kiai, para ustaz, sepuh bini sepuh ustazah, keluarga besar, napa niki? MDTA Hidayatus Sibyan. Ingkang mudah-mudahan dimuliakan datang Allah Subhanahu wa taala. Adik-adikku tercinta, para dewan guru, hadirin hadirat sing gering sing gembrot. Para santriwan lan santriwati sing ganak prawan kudu hati-hati. Pertama-tama kula manjatakan puji serang syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ingkang gadai sifat pengasih, boten pilih kasih lan penyayang, boten pandang sayang.
Rahmat sinarang salam mugia ketampi kelawan junjungan kula Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dumateng keluarganipun, para sahabatipun, para pengikutipun sampai dugi datang kula sebagai umatipun Kanjeng Nabi, mugia katampi benjang yaumil akhir. Amin. Amin ya robbal amin. Bu, kula pengen takon sampean. Ikhlas boten? Ikhlas. Angsal boten? Sampean adosing umah mangkat datang majelis ingkang mulia niki dilawani keringet gede cilik singawit batuk sampai tekang gulu sampai mancing tekang brutu-brutu. Ya? Benar? Ya iya, teles kula gak pada baik. Sampean mangkat ning umangkat sing umah tekan ning kene ki arepan apa? Sampai dilawani brutu-brutu teles kabeh ki arep apa? Arepan niat tolabul ilmi tamu niat pengen deleng kiai. Ayo jawab. Pengen niat ngaji ta niat deleng kiai? Nah, awas niate aja salah. Niate diniati kelawan niat tolabul mulati ridone Gusti Allah. Dadi bakal wong mangketing pengajian awas aja niate delok kiai. Nggih, Bu? Nggih. Ayo jepadan delok kiai kan aja, nggih. Apa maning dinakin kiaine ganteng. Ganteng bleh, Bu? Jare anak kula. Bakal esuk kah papa tuh je ganteng banget. Tolib disuwe aku 20.000 gak apa. Jadi diniati kelawan niat tolabul ilmi. Soalnya mau kula krungu kuping anak si ngomong. Mau ku kula liwat kah anak si ngomong. Enti jarak kiai cilik je bibitan. Siapa kan ayah bonga kaya. Krungu kula aku. Jarak cilik je wadak mengun. Ya Bu. Mungkin wong kene masih kingete kula kiai cilik soale kula ngaji sing awit umur 5 tahun sampai tekang sekian kulae anake bae sing gede 8 tahun. Ya. Kulae wis sarepan kepala papat 2 tahun maning dadi wis beli cilik maning, Bu. Ya. Nggih, Bu. Tapi alhamdulillah kula masih diparingi waras sehat bisa ketemu malih Bu, Pak. Kula nyuwun agung pangapunten medheke kula ning ajengane sampean dodok ning kula kaya raja ya ta. Dhuwur gak kula karo sampean nggih ta. Tapi dudu bae kula ngadeg ning kene arepan dadi guru e sampean dodok. Arep warai sampean beli yang kau ukuran ning arep kula ku ana sebab tua kula ana sembok tua kula ya ana nggih ta. Dadi beli pates lamun kanak-kanak warai kawak-kawak nggih. Mung unzur maqala wala tanzur mangqala delengan apa kang diucapaken maring suwijine wong iku isine lan ajan deleng sapa kang ucapaken nggih napa mboten. Pribasa jare wong kula ngomong senajan metu sing brutune kaya jare wong kene apa brutuku pada bayak senajan metu sing brutune ngayam tapi ana rong perkara apa jek ngono ana sing biye dirongok kenapa lagi sing brutu metu rong perkara ana sing biye ana sing atos bener tak salah. Oh, coba wong wadon lamun kokon milih, milih ya seneng sing biyek ta sing atos. Seneng sing dimek biyek ta dimek atos. Pinter dengan wong wadon ya. Wong wadon seneng sing barang sing a. Artine ndok awas. Bu. Delat maning arep manjing waktune asar ya tadi kobokatan anak adan moni ya tolong diingetaken ambilan aja anak wong ngomong ning sejerone adan nggih nggih Bu. Karena asar iku mboke dina nggih tadi apa jenuk dalam rangka hafla iki apa tujuane
tentune tujuannya kula karo sampean kabeh kepengen duwe anak kang soleh lan soleh lan soleha. Dadi lamun cara duwe anak sing soleh lan soleha aku jepri bencara nino ibarat kita nandur pari apa jebo? Nandur pari lamun tebarannya bagus, winie bagus, pupuknya bagus, uwe bagus beli? Nah barang sekian lamun na pengen duwe anak sing soleh dan soleha kembali di sampean wong tua lorone nggih. Aja ngarep-ngarepaken anake kokon pada gelem sembayang lamun dawuh ke beli sembayang-sembayang aja bener? Blenak temen ya Wisnu ngomong ke blenak ya los balik dilihat maninggal. Aja ngarepaken anake pada bisa maca Quran lamun wong tuae waya maghrib masih geceki remote dolanan bae ape nge? Dolanan apa aja? Ape merke belek beri nge tak? Ya zaman bungan kan si paling bagus kan ape merke belek beri bu jadi pengen beli dua anak sing soleh dan soleha? Al waladu yuladu alal fitrah bahwa setiap bocah kang lahir iku dalam keadaan suci lan ber. Nah kesucian anak ini hanya terletak di pundak kedua orang tuanya yang berhak ngupai corak atau warna maring bok maring putra putrinya. Contoh sampai ngurunin TV bocah masih cilik wis pada pinter nyanyi ya. Masih cilik pinter main sinetron aja heran karena apa? Karena memang wong tua lorone mencetak bocah mau sing awit cilik pinternya pinter menang. Nah sekian kalau kita lihat di TV di dunia maya bocah masih cilik sudah memakai narkoba jenis ekstasi jenis sabu-sabu ini dan itu melanggar norma agama, norma hukum dan sebagainya. Takoni sing salah siapa? Sing salah wakaji duduk? Sing salah tangga wetan duduk? Sing salah paling gede adalah salah wong tua loro lorone. Maka ayo cetak anak kita sebagai generasi penerus ulama, sarjana, kiai, cendekiawan, budayawan, bangsawan, awas duduk bangsa turuawan. Nah sekarang lamun anak kekula pada nakal, anak kekula melanggar norma hukum, norma agama, melanggar kriminal dan sebagainya. Salah siapa? Salahnya adalah salah wong tua loro lorone. Maka apa yang pertama modal untuk menjadi anak-anak yang soleh dan soleha? Pertama adalah nilai-nilai iman. Dididik kongkon ngerti agama. Dididik kongkon bisa maca Quran. Maca Quran, bro. Lamun esuk sekolah SD, awan sekolah? Ake beli nih kayaknya madrasah. Ake, lamun peragat sekolah madrasah sore balik sore kongkon ngaji ning tak? Ning muso? Ning mas? Ana beli sing muruke? Ana beli ustade? Ana beli kiaine? Takon anak kiai duwe gaji tak beli? Lah, lebakuan bu. Ustad kiai sing muruk anaknya sampai di Tanjung orang jaluk bayaran ya jaluk ke apa kader sahria patungan seminggu telung ewu bakal dina kemis dong bayar kemis beli mangkat ngita? Ngita? Aja mangkat mana kemis ku patung telung ewu orang kanak ya aja tapi ustad kiai nagita nih umay sampean boten mulanya bakal sampean tas panen oli ake pari tolong bu kelingan nih anaknya sampean sing buruk Al-Quran ya selipna ada bolong kandek mah ayak atur bolong kandek bayak oh wis diselipna diaterakan nih pak ustad nih pak kiai pak ustad sababia anaknya kula bisa maca Quran kita pai panen beras anyar tiba nanti ustad ya belu bolong kandek ikhlas play ikhlas play alot temen delengane iki ikhlas beli bu catet sing anak ngaji dikirim beras bu maka kembali bahwa ingin punya anak yang soleh dan soleha pertama bibite ngibetan mboke dadia wong wadon kang so
pada bisa ngaji? Bisa ngaji beli? Bisa. Alif fat ka a, alif kasro i, alif doma u, monie? A i u, tafat kata ha doma hu, monie? I ditakuti. Tafat kata ha doma hu, monie? Tahu. Mim fat kama, tafat kata mim doma mu, monie? Matamu. Dia dari singawi cilik ibu, kongkon bisa maca kur, kongkon bisa maca kur, baca Quran aja sampai keduhung ningguri, dua anak ora bisa ngaji, was, ngi? Wong tua beli muruki kokon bisa maca kur sampean kelaran diwacakna Al-Quran kita bu wong tua dan naja cekap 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 ambokane Senin beli tutup tekan Selasa liwat Senin Kemis Senin Kemis Selasa Rabu keliwat tapi anaknya bisa maca Quran diwacakakan Al-Quran barangkun mengapala kena kuapa ngapala kena lagu-lagu baik ya. Ya mangga, anaknya sampean pinter nembang. Ya mangga, tapi tulung, lamun nembang, wong nembang sing duwe iman. Nggih mboten? Lamun dadi artis-artis kang duwe iman. Lamun dadi pejabat-pejabat kang duwe ni iman. Arane wong tua wadone kudu soleh. Kaya apa wadon soleha? Ajal kita takon. Kaya apa wadon soleha? Sing bore medok beta sing bakal nganggo kelambi mereket cecindek mecak ta sing bakal nganggo kelambi ketat munjuk mengesor sampe terngengene katon ta ta sing bakal nganggo celana sampe medit para terminal ta ya ke bocah terminal ya. Jadi anak beli ciri wadon soleh sing kaya konon bu? Lah kaya? Nah, ciri wadon soleh aku disini kaya apa nu? Pertama, wong wadon kang taat maring perintah Gusti Allah, ninggalaken larangane Gusti Allah, lan bakti karo wong lanang. Krungutem? Anak artem? Anak wastem? Anak sabiyem? Komplit tenang. Kese wong wadon kang gawe bungah maring atine wong lanang maka swargane mlongo pengen beli manjing swarga gampang temen ya. Dadi primen jeno wong pengen dadi wadon soleh iku bakti karo Gusti Allah ridhoe Gusti Allah bakti karo wong lanang. Wong lanang gawe bunga esuk-esuk wong lanang durung tangi sampean wis tangi cek dia abang-abang di ijo-ijo banget kayak berangkat lebaran gak tuh diwarai gemuju terus beli ke terus beli cenggelek wong lanang tangi begitu nyawang wong wadone duh wong wadon kita kok si ayu prigel temen kayak Dewi Sekar Kedakom siapa sih ngoli suargane ya wong wa arep mangkat kerja dimetakan kaos kaki sepatune pan miang sawah dimetakan banyu karo rantange arep metu sing umat tangane candakan kang ampura kula bisa beli arepan mangkat kang candakan ditutup dikit batu ke bisa beli. Wong wadon baka wong lanang dau teka takon duit wah ake bature kita ya. jepun mat enak kecangkeme Wisnu ngomong be bu ana aturane aturane priwen baka wong lanang teka sampean ngadang di ngarepan lawang pasang rai kang senyum nge aja pasang rai maghrib buru rai maghrib kayak dengan tisu di koron-koron akan bu pesu kabe nge wong lanang teka disambut ai kang nembe dugi iya kang kretok ya salaman salaman tinggi ini
salaman bro kasi portes. Ya bagian tangannya tiang dulu gak bu? Begitu wong lanang teka dodok lambruk bareng lenggaya mek-mek tenggorokan ah Kang Kaji durung medang gagian sampeane klining-klining kelambruk wedange krungu ble baka wong lanang teka rupane mek-mek bae weteng kaya-kaya Kang Kaji dijaku wusinge suki durung mangan kini gagian sampean met jangan asem karo gorengan serbibine krungu. Lamun wong wado apa lamun wong lanang rupane teka bari angobai terus ngulet maning ngulet itu berarti aa pengen bobo. Bisa beli lamun wong wado wis ngelaksanakan kewajibane mangga wong wado takon perkara duit Kang Kang Kaji dul kenyot sampean mau esuk mangkat peteng sekin balik peteng ku oli rejeki tamboten Kang iki jeno kakang oli gludak diteleng rejeki gede alhamdulillah. Iya dengan rejeki sedang alhamdulillah, rejeki cilik alhamdulillah, laki beli balik sing alhamdulillah cecen. Ya bu laki beli balik alhamdulillah. Ya bu kok alhamdulillah yang dua pitik papat sore balik telu bekelangan. Ya bu maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngajarakan sifat kanggo kula sampean kabeh. Apa sifatnya? Sifat akhlakul. Sifat apa jenang? Sifat akhlakul karimah. Ta'aduban karo wong lanang ya, Bu. Aja bengen lagi demenan ngundange AA. Iya ta, Bli? Lagi demenan ngundange apa aja, Bu? Ngundange AA beb. Iya yang AA beb. Ya. Ganti maning waya wis kawinan ngundange sada gaya, ngundange papa. Apa aja, Bu? Papa, papa mau enggak di mamah tuh dilepek kena. Ngundange apa aja, Bu? Papa. Barang wis duwe anak siji, ganti maning ngundange bapane bocah. Iya, mongkonon. Bapane ku barang anak wis loro telu anakku umar temkar tem laki dina menditem embu di kapaku urai picak jenggol budak ke mendi jangan ana wong wadon ning kene sing kaya kana ana beli la kaya buya la kaya la kaya katon urai negara is warga kabe amin amin ya robbal. Wong wadon kaya koron ku busingake kuning kanan ning Amerika. Buru Amerika. Sebelah Amerika. Iya, Bu. Mulane ta'aduban wong wadon ngundang laki kudu kakang. Asik ngono coba. Amit maning ya. Wong wadon ngundang laki kudu kakang. Iya senajan laki ne pantaran reang nggih wong lanang ngundang rabi kudu no senajan rabi ne pantaran sembuh. Nge? Jare siapa? Jare kanjeng? Jare kanjeng? Jare kanjeng Nabi. Maka Gusti Allah nyiptakan manusia anane urip di alam dunia. Laqad khalaqnal insana fi ahsani. Gusti Allah nyiptakan kula manusia anak kabeh ning alam dunia. Iki sebagai makhluk kang paling komplit. Apa aja bu? Kang paling? Komplit bu? Bu? Asar durung? Asar durung? Niatnya apa?
Niatnya apa? Mau kan niatnya apa? Niatnya niat nggak? Ngaji. Wong ngaji ku enak ta beli? Enak. Wong siji ana sing kursi loro. Selonjor ade. Enak beli? Ana sini pojok bari sendian bari mate merem. Dodoknya enak beli, pai jabur beli, bayar beli, tiga ini. Ya, enak mau ngaji mulane sing sering mangkat lo nggak? Enak mau ngaji mangan dijaburi, dipai dodokan enak, tinggal dodok ngerokok naken kiai ceramah, kiai ngomongnya tantang alur tang idul sampai ane embu ngerti embu, embu campleng embu, embu jabeg embu. Sing penting dlongop. Enak beli? Enak umatnya Kanjeng Nabi dodok, pai jabur, selonjor, dlongop, suarga. Iya ta? Ngita? Mulane sing sering mangkat lunga nggak? Lunga ngaji. Kembali, mau kamu? Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, bahwa Gusti Allah nyiptakaken kula anane manusia iku makhluk sing paling komplit. Bisa ada komplit, yuk dibedakan sampai huruf malaikat, huruf beli malaikat, kenal orang malaikat, bukan kenal dengan jantan dari patrol orang malaikat, orang ya, tapi yakin malaikat itu dicipta nih Gusti, malaikat itu anak, malaikat dua akal bu, tapi malaikat orang dua nafsu, malaikat orang dua, mulanya malaikat beli keduman ras jog ya menang baik. Bener tak beli? Ayo serok malaikat lamuna dua nafsu beli ketuban ras dok ukuran panitia ada dicekek. Untung malaikat ora dua nafsu. Nah sekian dibalik Gusti Allah nyiptakan anaknya satuan. Buru satuan? Contoh lembing. Ula lagi bengi ngaji bu lagi enak-enak mangap kayak kan slep manjing cangkem. Waduh rasanya nano-nano bu, ada tengik, ada sengir, ada pahit, rasa lembing ya, bener beli lembing kayak orang bu ya, bener karena apa? Lembing orang duwe akal. Nah sekian lembing orang duwe akal tapi lembing duwe nap. Nah sekian manusia akalnya ana beli, otaknya ana beli, nafsunya ana beli. Maka manusia adalah makhluk yang paling komplit. Tapi lamun dibandingkan antara manusia karo satuan, ya lebih buas gak manusia. Bener? Sampean buru sapi, sampean buru sondesit. Bu, bu, sampean buru sondesit. Bahasa Inggrisnya wedus. Moni ya priwet? Sampean pernah wuru beli ana wedus mangan semen? Ana sapi mangan aspal? Ana kebo rebutan ras jog? Laka ya? Laka. Tapi manusia bakal wis buas bal kedual bal diuntal laka kodok laka kadal laka watu laka wungkal agar mancing orang nyengkal pasti halal. Benar? Ana welut digerugut, ana betik dicaplik, ana sepat didilat, katon wader legender, sing biak kanggo petek, sing mentong kanggo kantong, sing mentol kanggo tukang son. Mayan. Bener bu? Bener bu? Itu yang namanya manusia. Manusia. Padahal wong urip di alam dunia kubu kurang apa sih dipayini Gusti Allah? Emang Gusti Allah butuh karo kita-kitaan beli? Gusti Allah beli butuh karo kula karo sampean kabeh beli, tapi sampean dipayar rezeki ning Gusti Allah. Bener beli? Bener beli? Sampean dipayar rezeki ning Gusti Allah masih dadi wong kufur nikmat. Nikmate Gusti Allah telung perkara. Pira aja bu? Telung? Pertama nikmat cilik, nomor loro nikmat gede, nomor telu nikmat kang agung. Cilik dikit, gede dikit. Apa jenuh?
cilikku. Apa cilikku? Cilikku artinya sugi dunia. Awas, apa artinya? Uma gedong, mobil nongkrong, sawah golong, gelangger mombiong, rabine mentong. Ya, iku nikmat. Nikmat cilik. Nah, sing gede apa jenu? Waras. Benar? Apa artinya wakaji umay gedong, mobil nongkrong, sawah golong, gelangger mombiong, rabine mentong, tapi bakal nguyu kudu dibopong-bopong. Enak beli. Enak beli. Kaji dulu kanyut, empangnya pirang-pirang, sawahnya pirang-pirang. Bakal nguyu beberekan, kudu digotong. Cangkeme mencot, sikile keplek, tangannya keplek, kenang penyakit. Setruk masih setitik, setruk. Iya. Kenang penyakit? Setruk. Uma gedong, mobil nongkrong, sawah golong, gelangger mombiong, rabi mentong, karena nguyu di bopong-bopong, rabi mentong, leher dicolong, kucing ga? Cerongo kena kucing. Iya bu? Nikmat cilik apa je? Kak, kelalen beli? Kadang-kadang kucing garong banget ini. Nikmat cilik apa? Sugi? Nikmat gede iku? Nah, sekian nikmat agung apa jenu? Nikmat iman Islam karo Gusti. Nikmat iman Islam karo Gusti. Karo Gusti Allah. Maka mula bu, kula karo sampean kabeh disukani urip ning alam dunya kudu syukur nikmat ngibatan. Ngibatan. Aja ngadiraken. Wah, sugi gak kita karo sira. Ya. Iya ta? Ngadiraken sugi dunya, ngadiraken sugi sawah, urip ning dunya nembe gablek semono bae karo tangga ora wawu. Ana ning kene. Kader beda pendapat, kader beda bakat cocokan kubu, bah calonnya sejen, rajeg-rajegan galan. Lah kaya mau kene maya? Lah kok. Iya tak. Kader beda kubu, beda cocokan, raikun mah dudu balai kita tak rajeg galan eka. Ya. Lah kaya mau kene maya kaya bu? Lah kok. Wong Amerika sih gak ngadirakan sugi dunya, masya Allah, bakal waya diundang tangga kok ngendodol gelang dinggo kabe bu, kosi dibuka, iku gelang dinggo kabe kiwet tangan ngeruk dodol sampai moni kencereng, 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 aduh tangan sebelah kene pegel temen sih je, ganti maning gelangnya dibuka maning kencereng, kencereng, tangga wetane mau kalah bu, nembe balik sing tangiwan tuku anting emas kaya pelak beca meluan dodol bu, ikun dodol endasep di menang-menang bu kumagabik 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 tangga lorek mau kalah wiyitas oleh gusuran sutek tuku untuk emas bu. Masya Allah, ngeruk dodol beli mingkem-mingkem. Laka ya, bukannya apa laka ya? Laka ya, bu ya? Wong Amerika duk sih kan emang. Wong kene mah alhamdulillah mau kula kandha karo panitia kan alhamdulillah je. Wong kene ki apa arane blok apa kene? Oh, wong kene mah je bakal kentong ning taju. Rame apa? Kula ki kandha mau ki. Wong kene ku je bakal kentong ning taju. Bener mekonon. Baka beduk ning masjid. Bener? Asik priwe. Kentong ning beduk ning masjid. Orang ngali-ngali kan. Nggih. Sing dadi permasalahan wonge pada mendi. Nggih, Bu?
Awas, asar aja sampai keliwat, tapi masih dawa waktu ega aja di bahasa kulama lele monte. Ya bu? Ya, aja sampai kau kena pengajian kelalen sembahyang asar. Ya bu? Pula dua kewajiban, kewajiban apa? Sholat lima waktu. Awas, aja kaya godong ganggeng cukulening waktu rendeng kongkon sholat ora kiyang alasan ndase waktu duhur masih ning kasur waya asar muter-muter pasar waktu newis waya maghrib mata rasa newis waya isa gelar-gelar manjing subuh ora iya ora waktu newis waya subuh ora iya ora tingeli. Oke bu, kula ning dunya luru dunya wajib beli wajib beli yang mali dunya kakak anda kata isu abadah wak mali akhirat kakak anda kata mutuhodah kerja kamu dunya lu sing wakil ya nok ya nang ya bu ya pak tapi nalika kerja kamu akhirat tulung keling anak kue sukar mati bisa beli? Bisa beli? Oke, jujur kula arep takon ya ya kader wong semene ora lah kemana ya jawabnya sih jujur kader wong semenean jujur ke sampean bakal lagi sembahyang Allahu Akbar kelingan ning mati apa kelingan listrik keliwat tanggal 20 durung bayar ayo jujur listrik rokok enak Allahu Akbar ning ngarep ana motor bocah wadon boncengan loro tintin bang mekar dinarebo ana mane teka tintin bang emok tapi wong kene malah kau ora sing utang bang mekar lah kau ora lah kok lah kaya bu ya wong Amerika wong Amerika iki iya bu sing bakal nyelang ana sumpah ya kah saya berjanji bahwa saya arep setor kalau saya tidak setor arep ukur karang karangnya siapa? Karangnya tangga kok jadi bisa beli sembahyang kelingan mati bisa beli bakal beli bisa tak uruki kula gelem beli bagaimana cara sholat yang khusyuk kelingan mati gampang regane 5.000 murah bu ning pasaran dina apa bakal pasaran ku dina Sabtu tuku gambar gambar mayit diwarai angel gitu. Jare pengen sholat khusyuk kelingan mati anak-anak bakal pasaran kasih gambar dagang tangga kan apakah tuku gambar mayit dergane 5.000 sekilan kadergah gambar pocong apa nah gambar mau tempelakan di tempat sampean bakal sembahyang sada dhuwur setitik plak ning dhuwuran dadi bakal arep sembahyang ku bu Allahu Akbar mate bro ya bu engko sembahyang mading Allahu Akbar maksudnya supaya sembahyang kelingan kelingan kabeh gak pada mati kabeh ini bu ya tak ya. Kian mati engkau mati engkau banyak gula mah bu sampean bulu pengen bulu les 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 enakan bu rame nu pake katil orang ilok bayar bu jare wong kene apa katil go pada bayar pengen
apa? Wong wadon biasa bakal gratis rebutan, Pak. Ayo, Bro, buat dipercaya anak wong desa beli. Menek munggah ning arep. Umumkan kepada masyarakat desa. Oh. Kedung Bungu, besok di rumah Bapak RT Dul Kenyon ada bagian Rasduk dan BLT. Yakin pula Pak wadon dulu sih tekak. Bener beli? Nah, sekin walu be munggah munjuk. Kepada masyarakat Sukiki ada katil gratis. Biasanya wong mati bakal gratis rebutan, Pak. Wong mati numpak katil enak, bisa nih enak lah kasih balik maning. Tony durung pernah gagal numpak mati. Numpak Bismillahirrahmanirrahim. Mangkat ke wakatil. Mendimang pindah. Kenapa apa pindah, Mang? Kontrak entok. Siapa singa tertelu? Ahluhu wa maluhu wa amalu. Keluar ke harta mal ngater kabeh. Saking sugih wong mati, atusan mobil tangga batur melu ngater kabeh karena sing mati Yesu. Betul? Sing mati Yesu, tapi bakas sing mati ya wong melarat alias kere garis miring gendong pejaratan setrik beli gablek papa. Ya, udah melarat kere gendong pejaratan mati klesek. Aduh, kadang-kadang gua lebih gak telat kaya. lebih anak. Lebih Amerika ini. Ya iya dengan lebih kainnya membeli. Bukan lebih Amerika ini. Bu. Saking sugi wong mati, Bu. Kembangnya bayar 5 truk. Ya sugi. Dikawal pirang-pirang uang sampai-sampai saking sugi ya, Bu, dikawal dengan pasukan bersenjata ditembak ping seliku tembokon penghormatan. Tapi barang liang ditutup tanah ditimbuk, Bu, selesai yang selesai tinggal yang tinggal. Begitu balik ikut tembakan ping seliku cedur-cedur munjuk mau, Bu. Munkar wanakir orang Melayu-Melayu aja. Disangka malaikat wedi kenang bedil. Beli batu rebo sinjare eman ning dunyane barang kuburan diumbuk, Ibu. Iku semono batu melase gak diacak-acak lemah, Ibu. Tegel beli. Tegel istri yang setia sing bengen pernah janji untuk sehidup dan semati ning sore tiang listrik. Yang apalah artinya hidupku ini tanpa dikau ada di sisiku, hampa rasanya. Iya konon ang. Iya no, kelingan emane, kelingan meseme, kelingan gedene, cinta kasih sayangi. Seminggu beli tepung, rindu segunung, pikir kaya bingung, kaya beli amprok setang. Amprok. King pengen kelak. Barang wis kelakon dadi sawiji, Pak, Masya Allah. Berak bunga berak wong demen bisa kelaksana diparingane wong wadon sing mati e ulu. Klesek wong wadon mati iku melasaken wong lanang, Bu. Baju mata brebes mirin nangis itu deng dalan mung pada nangis matae siji kiwe bae. Rembicakan, Bu, kosot-kosot mari sing tengane malarak lirik. Endi kana rangda sing mlenos. Ya wong wadon gak pada bae. Iya. Ya iya dhewe nek cepet dhewe pada bae. Iya. Pada bae. Ojo kalah ketahan. Kadang-kadang lakune mati durung matang puluh dua cem-cem. Wajar dong, namanya apa? Manusia. Dua A. Dua nap. Nafsu. Nggih mboten? Gusti Allah nyiptakan sing lanang apa sing wadon ayu kabeh. Bener beli? Sing lanang ya ganteng kabeh. Contohnya Rea.
Iya dah. Bener beli? Ganteng beli? Beli ganteng mudun ge. Bu. Si ngomong iki dia tinggaling wis wong ireng rewel tinggaling cukure pesek beli kena ngibatan jare Gusti Allah bagus kabeh. Si ngomong blesak sapa cangkeme menu menusa bakal menut akal sehat bakal wong cukure pesek umure dawa ambekane ngirit sih. Ayo bener bleh bro sampean si cukure bangir nyacak serok ambekan. Ini santer ya, olok glisentok, bener beli. Barang sing pesek mana dengan jong barang pengeknya. Ya teka setitik anginnya ga, embor nis, nis. Mulane wong pesek, umure dawa. Amin se. Mau mah pada menang baik, sakin mah begitu amin, bari tutup isi rap. Amin. Bagian pesek ciptaannya Gusti Allah. Ya iya bro, hilang rasa, hilang segala-gala, pesek segala-galanya hilang apa? Karena apa? Karena rasa C-I-N-T-A. Betul? Dengan rasa C-I-N-T-A. Ya Allah, hilangkanlah rasaku ini pada dia. Yang bakal wis demen angel senajan tembelek kata ada tai kucing. Ayo kita priwet sih. Bener. Anak-anak di tembangannya kah cungure ya pesek pesek kepantes. Yang pesek je pantes ya. Yang nanangnya demen. Matane ya sitip sitip pantes. Yang mata kir je bagus ya. Selirik mata mandeng batin tertarik seneng bawa rasa serdemen serdemen. Gita ditutup oleh rasa cinta. Rasa cinta. Rasa cinta. Menu saya bagus kabeh. Lah kasih blesak. Serok gerayangan badannya. Gusti Allah gawe rambut. Bagus beli? Bagus beli? Mandek dewek tekang batuk beli cukul maning. Bener beli? Bener? Rambut diobat beli? Ora tapi mandek dewek tekang batuk kan? Bagus beli? Adil beli Gusti Allah. Wah yang lamun Gusti Allah nyiptakan rambut diumbar baik. Cukul kabe, nih batuk nih cungur cukul rambut kabe. Kayak apa bu? Kayak apa? Eh ngomong petek aja mirip sih. Oh si botot bari lempong petek. Banget banget ya. Kayak apa deh bu? Nah ono petek udah petek. Gusti Allah gawe batuk lah rambutnya kongkon apa? Kongkon apa? Kongkon su? Kongkon sembah? Jawabannya jelas menusa batuk lah rambutnya tapi orang gelem sembayang pada orang ketek. Los belenaknya los balik tidak meninggal. Wis? Wis? Mengesor? Gusti Allah gawe apa ke? Bagus beli? Awet beli? Kenapa dikerok? Iku pak alis dikerok-kerok diganti karo apa? Pokoknya dangdang. Ya pelet-pelet di pengajian kenang keringet luntur kabe ireng kabe lagi. Ya bu nge? Alis bagus beli? Nah mengesor maukah sing pesek karo sing bangir Gusti Allah gawe apa? Cungur bolongannya pira? Madepe mengesor temen duur? Mengesor kuah yang lamun cungur kayak alpot dompeng, kayak alpot klektor. Dengak munjuk keder wajah gerigis mancing kamu. Bener? Gusti Allah maha a? Gusti Allah maha a? Bis cungur? Mulane jare Imam Ghazali urip ning alam dunya aja tiru kuping loro tapi tiruan tangan loro. Bener? Jare Imam Ghazali kalyadain asah asih asah
asu. Aja asu. Ya, Bu. Bu. Sampean dua tangan loro kompak beli. Jajal ngadegak, jajal melakuak. Kiwe maju tengen ngalah. Iya ta? Tengen maju kiwe ngalah, iya ta? Wis wonge pantes mlakue lemes, lembiane terus suwe-suwe bokong brut gue teles. Bagus beli, Bu? Bagus. Coba skin sampean balik bari mlaku tangane lak kasih gelem ngalah. Loro maju kabeh, mundur kabeh. Kayak apa? Kuwayang lamun tangane ba lamun sikile gedhe. Kayak setan film Cina, Pak. Tangan kanan kerjanya bagus-bagus, betul? Pak Kiai mangga aja. Dodok salaman tangan. Arep mangan tangan. Arep nginung tangan. Ki, contoh panitia ngomong, iki jenu jadi inung ngemete tangan. Contoh. Apa kemoyuk? Nginung ngemete tangan. Contoh. Betul. Jari kiri tenang coy, gua kan kebersihan. Apa aja, Bu? Keber. Jari kanan nek sabar ri sabar. Engko kita sing makaya, kita sing salaman, uliah ke duit kita makat toko jam tangan, sida sing unggu. Bagus ple. Ayo jam tangan kiwe ta tangan. Ning kiwe. Nggih. Mulane kudu eman. Maka urip ning alam dunya dadi wong kang tangane ning dhuwur, ya awas ora kena. Dadi wong kang tangane ning dhuwur aja dadi wong kang tangane ning ngisor. Nggih? Ibu-ibu biasa dhuwur tadi ngisor. Angen ya. Eh kula ki takon iki bener iki ya. Tangan kang ning dhuwur rong kena. Lebih mulia tenimbang tangan sing ning ngisor. Ibu-ibu biasa ning dhuwur tadi ngisor. Nah, konon jawab aku aja enak ning ngisor, enak ning dhuwur. Lah, si priwe. Ya, Bu. Ya, Bu. Tuh, jadi bakal luru ning dunya kanggo sangu urip hukume wajib, tapi diwalik maning kanggo akhirat uga wajib. Bakal kentong wismoni dung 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 dung. Apa? Beduk larang ini. Wih, ini dan yang kurang setengah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sing lagi drep liren beli. Ora. Lanjut. Asyhadu an la ilaha illallah. Sing lagi grabak mandek beli. Lanjut. Ayo nasara. Sing lagi selonjor ning galang tangi beli. Lanjut. Sampai pragat la ilaha illallah. Sembayang beli. Beli. Undangan lebih. Undangan lebih. Kon gage sembayang ibae wong. Karena apa? Percuma urip ning dunya tapi ora gelem sembah. Ora gelem sembah. Aja kaya godong. Cukulening waktu ren kongkon salat ora alasan anda se kuyang kono puyang temenan. Ya, Bu, karena apa? Karena kewajiban kula urip ning alam dunya dipain ning Gusti Allah, nikmat sing Gusti Allah iku paling enak. Nggih mboten? Paling dadi wong sugi aja sombong, ya, Bu. Dadi wong melarat aja sampai pada nginung baygon. Bener? Dadi ajak adil karo Gusti Allah, ki bakal Gusti Allah seneng, Gusti Allah demen
ada jaluk apa baik dipai. Percaya beli? Ya. Percaya beli? Ya. Tapi bakal Gusti Allah wis murka, gampang. Pertama dihajar ngongkun, dulu kenyot beli gelem sembayang, tes dipai udun semat nih bokong. Ayo, bakal beli nangis ngegang baik. Nembe udun bener beli? Bener. Apa maning lamun Gusti Allah wis murka? Digoyang nih Gusti Allah. Udah dangdut goyang semana lalat deh. Kalah kena goyangannya Gusti Allah. Gusti Allah sekali goyang 7 koma sekali blister rata kabeh bangunan. Benar? Benar? Siapa yang diwedi nih Gusti Allah? Eh? Gusti Allah aja diwedi nih. Tapi Gusti Allah kudu didemen. Didemen nih bakal wong demen apa? Nyah jiwa, nyah raga, nyah segalanya. Bener beli? Bener. Serok bengen sampean karo lakinya sampean lagi waktu demenan boral beli? Boral beli? Karena apa? Karena dem? Karena demen. Lagi durung dadi siji emane setengah jaluk kalung dituruti jaluk gelang di selalu disayang-sayang ora sokat gawe wirang karena apa? Karena wong dem barang wis dadi siji arang-arang di iya bu iya bu iya malah sekin ake alasan sing tumpakane motor ning batuk sentere alasane ngobor beli beruan yang sang ning pupur tiga di benar protes bagi lebaknya lagi ya bu mulane awas aja tinggal sholat 5 waktu ya mau kah kulaku syukur banget bu wong kene bakal kentong ning taju rame mani bakal beduk ning masjid toli tulung wong nom tulung kula pesen ning wong nom bakal waya subuh ka tulung adana aja bakal tua sing adan bakal waya subuh ka masya Allah wis untune ompong ora adane wis pragat kentong pragat adan pujian abanaya rabana sampai tekang kentong dewek adan dewek pujian dewek tekang komat dewek ya tekang sembayang dewek nggih tolong sing adanku sing kira-kira sing enom as-salatu khairu minan nom kan anteng barangku masih gak ada tua omong sing arep dagie gabuke derlali maning kenang pujiane laver la untu ya bu ya bu mulane urip ning dunya tiruan tangan lo ajak ayak kuping lo bisa lah kuping loro jadi tiru priben bu meken kupingnya sampean loro ana beli akur beli ora akur kuping kiwe arep dolan tengen tengene inggak bener ta beli ngaji aja keduren ngaji badan baik kuping tengen arep soan ning kiwe kiwe ne melayu mulai ada kuping lah kasih akur bener beli kurung kuping siraku buru beli je anu kah nak kini anu buah anu emak telu ya anu kurung mana yang kuping saya jadi aduh sirah mah beli weru kaya kita simpah ama kita asalnya ku anu ya ku anu kini aku dianuakan nah toli anu ya ku anu ya ampun toli anu ya mana orang kehitung mana kenanya awite anu ya telu ya tekang anu ya tekang di anu anu nggih mboten oh awas diwuruki bu anaknya kongkon pada bisa kongkon pada bisa maca kur pinter maca Qurannya no bisa maca Qurannya sayang Al-Qur'an
kitab suci berbahasa Arab asli, mula turun hingga kiamat nanti, maka pertanda Al-Quran adalah firman yang paling murni. Tali awas, nyekolak akan anak, mesantren akan anak, sing teliti. Dideleng sembayang subuh gue kunut beli, ya? Bakal gue kunut berarti golongan real. Ngita? Bakal sing doyan berkat berarti golongan real. Betul? Mulane ke arane Wisnu. Kula lahir iku arane Wisnu. Wis iku sampun enku nahdatul uku ulama. Dadi kula wis enku. Benar? Benar? Gede kaya kalian, kenapa? Kaken berkat. Toli wong NU aja melang-melang kurang mangan. Krungu bleh. Krungu bleh. Wong NU beli bakal kelaparan. Bisa ndak kaya konon pengajian mangan. Benar? Rajaban muludan tangga kawinan. Ndongakna tangga kelaran. Sing kelarane mati. Nelung dina. Mitung dina. Matang puluh. Ngatus. Karep-arep wong mati gini. Mulane wong NU aja melang-melang kurang mangan. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Gampang-gampang takbir. Takbir, takbir cukup sembahyang baik. Nggih, Bu? Nggih, Bu? Ya iya, bakal wong beli dan berkat, berarti wong ora hebat. Berkat disangka blenak ta. Tuli bakal wong tahlil iku bu enak lah ka wong bodoh lah ka wong pinter. Bruk ditenan wong tahlil ya. Walebe. Ngimami gini. Waduh walebe maca muntuk maca segala-gala donga sampe merubus donga walebe. Iya ta? Benar? Pinter beli walebe. Pinter donga ning jaba ana dul kenyot. Dul kenyot ki ora bisa jambi apa-apa. Melu tahlil mung cangkeme bari endase engap-engo. Engap, engok, bener belum? Gloprak waya donga pragat wa lebe mangan ya sepiring. Bener? Jampi ya muntuk cangkemnya kan. Dulu kayaknya si engap, engok cangkemnya baik, ya sepiring. Bener belum? Anda beli beda ya? Laka mulane tuturana para kia, tuturana para ulama solawat tambahin kanjeng. Ki sampean orang pengajian rutinan anda beli. Dina apa? Oh, dina Selasa, Rebo, Kemis, Juma, Sabtu, Minggu, anak abe. Tapi tolong, bakal wayang ngaji, permisi karo wong lanang. Kerungu beli? Aja wayang mangkat ngaji, jenggelek wong lanang tangi, laka wedang, laka segak. Ya? Repot sih nang ngaji, baik? Ngita? Udah di ngaji iku sunah, tapi kewajiban yang ngopeni wong lah. Wong lanang, ya bu? Awas wong lanang bakal ngaji siapakan dikit gula watue, wedange, tebruke, serabie, bubur kacange, bubur ayame, ya. Bener beli? Bener beli? Terus aja sokat sesambat seliane Gusti Allah. Krungu? Nyemban-nyemban ning wiwitan sini blokor lawon putih, ya. Buyut kita kolektor arep nejo. Buyut kita garapan dua hajat dina Senin bengi Juma. Ya? Ayo Senin bengi Juma itu temennya. Ya? Aja sokat nyuguh ning wiwitan sing diblengker lawon po. Kuburan buyut ndi weruh, buyut ndi weruh, penggeden ndi weruh. Delok makame wong tua suket lulu. Bener beli kaya kanon? Ya beli bener. Kuburan mana dikebas-kebas sampai dipuji-puji dalam kuburan wong tua sukat dulu ular dulu ya kualik yang paling utama dan pertama adalah wong tua lo bagja sampean wong tua ini masih pada urip bu wong tua masih urip nang no ayo balik singkere salaman sungkem jaluk ke pangapura karo wong tua karena apa karena rejeki iku utamane anane wong tua wadon nggih jadi bakal sampean pengen sugih ya bakal sampean pengen urip seneng sugih ning alam dunia bu siji gampang kunci pengen sugih apa njaluka ridho njaluka dongai wong tua loro utamane dongai wong wadon nggih karena siapa sih paling utama
jare Kanjeng Nabi ummi ummi ummi. Nggih? Dongae wong tua ngucapaken karena siapa? Pertama wong kang dongakaken kulak ki siapa? Wong tua wadon sedurunge wong dongakaken sampai masih jero weteng, Bu. Nembe oleh telung wulan, patang wulan sampai wis dinae sampai wis wulane dielus ning boke kulak. Nah, singgangsar metu ning alam dunia sing gede milik gede rejeki dadia anak kang so dadia anak kang sole sapa sing dongakaken wong tua wa wong tua wadon mulane ayu dinten niki kula karo sampean kabeh anane pengajian dalam rangka kang kula sampean kabeh utamane bocah-bocah iki kongkon bidha baca kur dongakaken wong tua lo. Allahumma gfirli wali wa warhamhuma Allahumma gfirli wali wa warhamhuma kama rabbayani sholihah. Aduh Gusti kula nyuwun sekatae dosa kaula lan dosa netiang sepuh lan dosa netiang Islam. Ya Allah, jembar padang kuburane wong tua kula kang wis langka. Amin. Ya Allah Gusti, muga-muga diampura kabeh wong-wong kang bengen memperjuangkan Islam, memperjuangkan amar ma'ruf nahi munkar, memperjuangkan tanah-tanah yang sudah diwakafkan menjadi tempat-tempat ibadah untuk mendapatkan barokah dunia dan akhirat. Ya Allah, ya Rabbi, muga-muga wong kang kumpul ning pengajian kin rejeki sing masih dhuwur langit gage udunaken. Amin. Sing kependem ning bumi gage dongolaken. Amin. Yen dis aduh gage parekaken. Amin. Yen dis parek dadiaken harta kang barokah kanggo bekal ibadah dunia kelawan akhirat. Adoaken blaine, adoaken sirik pidike, adoaken sifat dengkie dadekaken kula umat Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dunia kelawan akhirat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Maka jauhkanlah kami dari api neraka ya Allah, jauhkanlah kami dari api neraka ya Allah, jadikanlah putra-putri kami anak yang soleh dan soleha agar bisa menyelamatkan kami dunia dan akhirat. Amin ya rabbal. Moga-moga sakedik saking kula wonten manfaat. Moga-moga wonten manfaat dunia kelawan akhirat. Lamun bener dugi saking Gusti Allah, tapi lamun salah merupakan kedaifan pribadi kula, nyuwun dipun pangapura. Pangapura nggih, Bu? Pangapura nggih, Pak? Yuk bareng-bareng kula kembali syahadat maring Gusti Allah lan Kanjeng Nabi. Asyhadu an la ilaha wa asyhadu Ashhadu an la ilaha wa ashhadu anna Muhammad Ashhadu an la ilaha wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Wal afu minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.